Peringatan Sahabat Nahdlatul Ulama resmi dimulai dina iki lewat kick-off nang Universitas Islam Malang. Rentengan kegiatan sing bakal ngelondong sawulan full sampai Februari 2026 dibuka secara simbolis sing dadi tondo mulai ini perayaan dawane sejarah organisasi Islam paling gede nang Indonesia iki. Kick-off peringatan Sahabat Nahdlatul Ulama resmi dibuka nang Universitas Islam Malang utawa Unisma Rebo awan mau. Acara iki dadi tondo mulaine rentengane perayaan Sahabat NU sing bakal nglondong sak wulan full sampai puncake nang Malang tanggal 8 Februari 2026. Pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng Mesisan Ketua PWNU Jatim Kyai Haji Abdul Hakim Mahfudz utawa Gus Kikin negesno NU dadi omah gede mbarek omah bareng-bareng gawe kabeh wargane. Mangkane pas bareng ambek momen Sahabat NU iki Gus Kikin ngejak para jamiah NU ngraketno hubungan Islamiyah mbarek ngramut silaturahmi. Sauntara iku Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elistianto Dardak ngumpulno rasa syukur barek ngapresiasi nang eksistensine NU. Jari Emil, Sahabat duduk waktu sing singkat. Emil biji NU gak cuma eksis tapi melok ngerintis barek mertahanno kemerdekaan. Peran strategis NU nang bidang pendidikan, kesehatan, karo pemberdayaan ekonomi masyarakat diakoni pemerintah. Sinergi iki dibiji dadi cagak penting sing iso njaga kerukunan barek bangun kesejahteraane Jawa Timur. La rentengan kegiatan mapak Sahabat NU iki macem-macem. Antarane ono ziarah nang makam pendiri NU, festival ekonomi, sampai pelatihan digital gawe generasi enom. Kabeh acara iku mlaku sampai tutuk puncak acarane yaiku Mujahadah Kubro sing dibeber nang Stadion Gajayana Malang tanggal 8 Februari 2026. Ali Mahrus, JTV.